A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatna bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala antashaba lan yakti utawi oleh siro ngancani jahilan ing wong kang bodho la yardo kang ora demen sapa jahil an nafsi saking dirinya sendiri iku khairun luwih bagus laka kedue sira min antashaba katimbang yen to ngancani sira aliman ing wong kang alim yardo kang demen sapa ngalim an nafsi saking dirinya sendiri. Fa ayu ilmin mongko utawi ngilmu ngendi iku li alimin kedhe wong alim yardo kang rido sapa ngalim an nafsi saking dirinya sendiri. Wa ayu jahlin lan utawi bodho ndi utawi endi-endine bodho yang mana iku li jahilin kedhe wong kang bodho la yardo kang ora rido sapa jahil an nafsi saking punya jahil. Lebih baik bersahabat orang yang bodoh yang tidak demen terhadap dirinya. Wala antashaba jahilan utawi olehmu bersahabat terhadap orang yang bodoh yang tidak demen terhadap dirinya, itu lebih baik bagi kamu katimbang kamu bersahabat orang yang alim yang demen terhadap dirinya. Apa maneh bersahabat terhadap orang bodoh, bersahabat orang alim yang selalu membela diri, yang selalu demen terhadap diri, itu lebih baik bersahabat orang yang bodoh. Apalagi bersahabat orang yang bodoh yang demen terhadap nafsunya, jauh lebih baik. Apalagi bersahabat terhadap orang yang alim yang tidak demen terhadap nafsunya, jauh lebih baik daripada bersahabat orang bodoh yang demen terhadap nafsunya. Wis bodoh selalu membela diri, menganggap dirinya itu mulia, lah wong ngalim wae jelek. Ngalim yang selalu membela diri berarti tanda demen terhadap diri, itu jelek dijadikan sahabat. Lebih baik bersahabat orang yang bodoh tapi yang tidak demen terhadap dirinya. Faidatus subati utai paedahe kekancan iku innama hiya angin pestine utawi paedah iku azyadatu nambahi fil khali ing dalem khaliyah wa adamun nuksoni lan ora anane cacat fiha ing dalem khaliyah hasbama ya'tih kelawan milang-milang barang ya'ti kang bakal teko opo al kalamu dawuh alaihi ing atase mah
inda qoli ing dalam dawe ing dalam sanding dawe muallif la tashab man la yanhaduka khalu wa la yadulluka ala Allah maqalu. Paedahe kekancan itu nambahi khaliyah-khaliyah sing asale akhlake elek dadi apik, sing asale bodho dadi pinter. Lah tapi lek sing mbok kancani malah ndak merubah awakmu, apa paedahe kekancan? Apa paedahe kekancan? Ngancani ulama sing alim, sing wirai, sing ikhlas, tentu kamu akan menjadi orang yang berilmu dan ikhlas. Jadi secara ilmiah nanti kalau di depan Allah sana, ini secara ilmiah, jangan bicara soal hakikat. Secara ilmiah, kalau nanti di hadapan Allah kiainya sama santrinya masuk surga, terus ngomong bagaimana kamu bisa masuk surga. Alhamdulillah Mbak Kiai, berkat ilmu panjenengan saya amalkan dengan ikhlas membuat Allah ridho. Kalau kekancan terhadap orang bodoh, sekalipun itu Habib, nanti di depan Allah apa yang kamu ucapkan? Membawa apa kamu ke sini? Gak nggawa apa-apa Gusti. Ilmu ndak, akhlak ndak. Kenapa begitu? Mergo sing tak kancani wong bodho, duduk kiai sing wirai lan ikhlas. Itu secara ilmiah. Kalau urusan hakikat terserah Allah. Ngalim oleh didelep ning neraka sah-sah wae. Bodho oleh dilebokne swarga sah-sah wae. Ini urusan mutlak Allah. Tetapi bicara ilmiah, kalau orang yang selalu ngikutin kiai yang wirai, yang alim, yang ikhlas, maka tidak menutup kemungkinan santrinya pun menjadi santri yang berilmu. Orang yang berilmu itu namanya alim. Kalau ngikutin Habib yang bodoh, ndak kalau menjadi Habib, ya tetap wong biasa. Jadi kalau ada bahasa apa itu Habibun jahilun afdalu min alimin, itu bahasa nafsu, ngawur itu. La tashab man la yanhaduka khaluhu, dawe muallif la tashab, ojo ngancani sira man ing wong la yanhaduka kang ora bisa ngumbregahke ing sira apa khaluhu tingkai man, wala yadullu kalan ora bisa nuduhke ing sira Allah ing atase Allah apa maqalu ucapane man. Untuk apa kamu berteman terhadap orang yang khaliyah-khaliyae tidak bisa ngumbregahke atimu, makin tambah demen nyedek marang Allah, makin tambah kuat iman dan takwamu. Kanggo apa kowe nemani orang-orang seperti itu? Sementara ucapannya pun tidak bisa menuntun kamu terhadap jalan-jalan yang diridhoi Allah. Ya apa? Ya mendingan ngancani ulama sing wirai, sing alim, sing ikhlas, sing dak krono-krono. Itu akan membuat kamu semakin cinta kepada Allah, dak krono-krono. Fasuhbatu man mongko utawi ngancani wong yardo kang demen sapa man an nafsihi ing nafsune man, wa ing kana aliman senajan to iku ngalim iku sarrun olo mahdun kang murni.
ngancani orang yang demen terhadap dirinya, najan to itu ngalim bener-bener elek, pomaneh ndak ngalim, pomaneh ndak ngalim, mikiro. Wala faidata lan ora ono paidah iku maujud fiha ing dalem subah, ndak enek paidahe. Fasuhbatu man mongko utawi ngancani wong ki sapa? Umum. Ndak harus wong ajam. Habibo yo masuk man. Jadi kanggo apa ngancani Habib yang demen terhadap nafsunya, najan to dia ngalim. Apa maneh gak ngalim, itu bener-bener sarrun mahdud wala faidata fiha lan ora ono paidah iku maujud fiha ing dalam subah. Kenapa kok bener-bener murni Allah dan reneng paidai? Li anna ilmahu krono temen satune ngilmune wong kang ngalim sing demen terhadap nafsune iku ghairu nafi'in, ndak manfaati opo? Ngilmune ndak manfaati bagi kamu. Ngancani wong alim yang selalu membela diri itu nafsu. Diri itu bahasa Indonesia, bahasa Arabnya an-nafsu. Lan nafsu itu a'daul a'da, musuh bebuyutan. Kanggo apa dibela, kanggo apa didemeni. Sementara sing mbok kancani wong sing demeni nafsune. Li anna ilmahu krana temen setune ngilmune wong alim sing demen nafsune iku ghairu nafi'in, ndak manfaati lahu keduwe wong kang ngancani. Wajahluhu utawi bodone wong kang bodho, alladzi kang aujaba, wajahluhu alladzi aujaba ridahu an nafsi dorun. Wajahluhu utawi bodone wong alim sing demen nafsune, alladzi kang aujaba kang majibke apa jahlun ridahu ing ridone aliman an nafsihi saking nafsune iku dorun madoroti ghayatat dorori kelawan puncake madoroti. Orang alim yang demen terhadap nafsunya itu adalah bodoh yang membuat dia ridho terhadap nafsunya, dan itu doror yang puncaknya doror. Wa ka'annahu lan kaya-kaya setuhune alimun sing yardo an nafsi iku idza fatau tatkalane ngepotke ing alim apa hadzal ilmu ikilang ilmu alladzi kang yurihi kang meruhake ing alladzi aibahu ing cacate hatta la yardo sehingga ora ridho sapa alladzi an-nafsi saking nafsune iku la ilma ora ana ilmu iku maujud indahu ing dalem sandinge alimun yardo an-nafsi. Jadi seolah-olah orang alim ini yang ridho terhadap nafsunya, andaikan dia tidak berilmu dan dia tahu cacatnya sehingga dia tidak ridho terhadap dirinya, maka ia tidak berilmu. Wa suhbatu man utawi ngancani wong la yardo kang ora ridho, kang ora demen sapa man an nafsi ing nafsune, wa ing kana jahilan senajan to iku wong bodho iku khairun mahdun, bagus kang murni. Jadi bener-bener bagus ngancani wong bodho tapi sing ndak diperbudak oleh nafsu. Mergo lek demen ki dadi budak, mergo lek ridho berarti demen, lek demen berarti dadi budak.
Sementara wong bodho ki tidak ridho, berarti tidak demen, berarti bukan budaknya nafsu. Najan bodoh tapi bukan budaknya nafsu, itu tidak madoroti dan itu benar-benar bagus. Tidak membuat kamu madorot. Najan toko gak oleh ilmu, mergo wong ki bodoh. Aku ngancani sampean Kang Fulan ndak tambah ngilmuku. Iya Kang, aku pancen bodoh. Tapi kanggoku lebih baik ngancani panjenengan katimbang ngancani wong alim sing demen nafsune. Mergo ilmune ndak manfaati. Jadi dia punya ilmu tapi tidak manfaati, sedangkan kamu ndak punya ilmu tapi ndak madoroti. Fiha wa in kana senajan to ono sapa man iku jahilan bodho iku khairun mahdun, bagus mahdun kang murni, fiha kang iku ing dalam suhbah kullul faidati utawi sekabening faidah. Li anna jahlahu krana satune bodhone wong kang bodho iku ghairu dorin ndak melarati. Bodohmu itu tidak melarati buat aku. Najan to aku ya gak oleh tambahan ilmu saka awakmu. Mergo kowe bodoh tapi ndak melarati. Tapi ndak melarati kebodohanmu yang kamu benci terhadap nafsumu, itu tidak melarati. Wa ilmuhu lan utawi weruhe wong bodho alladzika aujaba kang majibake apa ilmuhu lahu maring wong bodho ada maridahu ing ora anane ridane wong bodho an nafsi saking nafsune wong kang bodho iku nafiun ghayatan nafi, manfaati kelawan sak pantok-pantoke manfaati. Dadi pengetahuanmu Kang Fulan sing bodho, pengetahuanmu Kang Fulan sing bodoh yang membuat kamu tidak ridho terhadap nafsumu, itu manfaat sing puncake manfaat. Awakmu bodoh tapi punya pengetahuan yang membuat kamu ndak ridho terhadap nafsu, itu justru manfaat puncaknya manfaat. Wa ka'annahu lan kaya-kaya setene kelakuan iku idza khasala tekane hasil lahu kedue jahil apa hadzal ilmu ikilah ilmu la jahla, mongko ora ana bodoh iku maujud indahu ana saninge jahil. Andekan orang jahil ini punya ilmu, maka tidak ada bodoh baginya, maka tidak bodoh dia, maka dia tidak bodoh, padahal dia tidak punya ilmu. Cuma taunya dia yang membuat dia tidak ridho terhadap nafsu, cuma taunya dia yang membuat dia benci terhadap nafsu, itu justru manfaat puncaknya manfaat. Sehingga kalau dia itu tahu, punya ilmu tentang tidak baik ridho terhadap nafsu, maka seakan-akan dia tidak ada bodoh, seakan-akan dia tidak bodoh. Su'aul basiroti utawi soroting moto ati wa yu'abbaru lan den anu saking su'aun apa binuril akli kelawan nur akli wa bi ilmil yakini lan kelawan ilmul yakin iku yuka meruhke apa su'aul basirah ing sira kurbahu ing parke Allah mingka saking sira. Dadi soroting moto ati utawa sorote nur akal utawa sorote ilmu yakin iku meruhke awakmu tentang parke Allah maring awakmu.
Allah parek marang awakmu. Nah, siapa yang memberitahu dan yang menunjukkan su'aul basiro? Ya kuwi soroting moto ati. Atimu bersorot, atimu mempunyai nur, atau akalmu punya nur, atau apa itu mempunyai ilmu yakin, itu memberitahu kepadamu tentang dekatnya Allah kepadamu. Wa ainul basiro utawi ainul basiro, wa yu'abbaru lan den tembungke anu saking ainul basiro apa binuril ilmi kelawan nur ilmu, wa bi ainil yakini lan kelawan tembungan ainil yakin. Iku yushiduka meruhki apa ainul basiro ing siro adamaka ing ora anane siro liwujudi krono wujudi Allah. Jadi ainul basiro itu moto peningaling ati. Nah, moto peningaling ati utawa nur ilmu, lek sing ngarep kan nur akal. Akalnya mempunyai nur, jadi akale bersinar-sinar sehingga akal atau sinarnya akal itu menunjukkan kamu bahwa Allah dekat kepadamu. Akalmu bersinar-sinar, maka dengan sinarnya akal menunjukkan kepadamu bahwa Allah dekat kepadamu. Sekarang nur ilmu atau ainul basiro, nur ilmu menunjukkan kamu bahwa kamu itu tidak ada mergo wujude Allah. Yushiduka meruki opo ainul basiro ing siro meruki adamaka ing ora ono siro liwujudi krono wujude Allah. Jadi sing wujud ki mung Allah. Jadi kamu sadar sesadar-sadarnya bahwa Allah itu wajibul wujud. Nah, dengan begitu kamu merasa tidak wujud. Wa haqqul basiro utawi haqqul basiro wa yu'abbaru lan den tembungke anu saking haqqul basiro apa wa bi haqqil yakin kelawan tetembungan nur hak lan haqqul yakin. Iku yushiduka meruhke apa haqqul basiro ing sira meruhke wujudahu ing wujude Allah la ada wala wujudaka lan ora ing wujud sira. Dadi kowe iki adam apa wujud, ndak komentar. Enggak komentar, enggak punya komen. Tapi yang jelas Allah wujud. Sedangkan kamu bagaimana? Enggak punya komen. Aku ki Adam apa wujud? Enggak punya komen. Karena ati ini yang dilirik hanya wujudnya Allah. Sedangkan yang ainul basiro itu melirik kepada diri bahwa diri ini Adam. Mergo sing wujud Allah, melirik terhadap diri karena wujudnya Allah sehingga diri ini ternyata ndak ada, lek tak lirik. Jadi lek tangan ki ternyata amben sing ono kuwi, longan kuwi ndak ono. Nah, longan gak ono ni mergo wujude amben. Jadi mergo wujude amben, longan kuwi kelirik gak ono. Tapi kalau hakul basiro ndak komentar, longan ki ono pun ra ono, nggak ngelirik ke sana. Yang kelirik cuma Allah. Allah itu wujud. Wal hasilu utawi hasile iku anna salika temen satune wong kang ngambah nuju maring wusul iku yahtifu nyuwara
ala qalbi ing atase atine salik apa anwarun ilahiyatun nur-nur ilahi. Nur-nur ilahi itu apa ke kerentak-kerentak di dalam hati untuk orang-orang yang ngambah menuju ridho Allah. Yu'abbaru kang den tembungaken anda saking anwarun ilahiyah apa bihadil ibarah kelawan ikilah biro-biro tetembungan. Wa yutarota bulan den urut-urutake ala kulli wahidin ing atase saben-saben siji apa samaratun piro-piro buah wa fawaidulan piro-piro faedah. Qala ba'duhum wala yablughu lan ora bisa tumeka sapa al-abdu kawula hakikatat tawadui ing hakikate tawadu illa inda lum'ani nuril musyahadah kejaba ing dalem nalika cumlerete nur musyahadah. Jadi bisanya mencapai hakikat tawadu hanya di saat cumlerete nur musyahadah fi qalbihi ing dalem atine salik, fi qalbihi ing dalem atine abad. Jadi atine abad ki lho ndak bisa bener-bener khawat tawaduk sing hakiki kejaba di saat ada cumlerete nur musyahadah, ada koneksine antarane ati marang Allah. Di saat konek itu loh, betul-betul diri ini ndak ada harga dan nilai sama sekali. Jadi ndak ada baik-baiknya, ndak ada lebih-lebihnya, ndak ada hebat-hebatnya. Pokoknya ndak punya kelebihan apapun. Yang punya kelebihan dan segala-galanya hanya Allah. Dan itu sulit untuk mencapai hakikat tawadu itu kecuali di saat cumlerete nur musyahadah fi qalbi. Fa inda zalika maka ing dalem nalikane mengkono-mengkono cumleret tadubu dadi ajur apa an nafsu. Dadi nafsu ki dadi remuk, dadi ajur, wis ndak pengen apa-apa. Wis ndak pengen apa-apa. Watan tabiu lan dadi kaecap lil haqqi maring zat kang hak walil khalqi lan maring makhluk bimahwi asaria kelawan kalebure asar-asare nafsu wa sukuni wahjiha lan antenge murup-murupe nafsu wa ubariha lan beletuke nafsu wa ubariha lan beletuke nafsu. Lah saat-saat cumlerete nur musyahadah itu yang yang sering terjadi di saat-saat nyawa tinggal 10 detik. Pak, la ilaha illallah. Pak, diwarai talqin. Di saat-saat itu lo nafsune wis ajur. Artinya nafsune belas ndak punya keinginan apa-apa. Gak pengen mobil, gak pengen sugih, gak pengen tuku lemase ngombon dia. Mergo bener-bener tinggal 10 detik. Nah di saat itulah ati ki dadi ajur, dadi leleh. Di saat itulah hakikat tawaduknya terjadi lan wujud, merasa bahwa dirinya itu benar-benar bukan siapa-siapa. Lah kalau di saat sehat seperti ini bisa membayang-bayangkan roh tinggal 10 detik, ini baru namanya orang yang parek marang Allah. Wa bayyana lan mertelake sapa al-musannif annal ladzi ing temen satene wong yang kasifu kang dadi kabuka sapa alladzi bin nuril awwali kalawan nur awal iku qurbullah
iku qarbullahi parke Allah mingka saking sira wa samratu zalik utai buahe mengkono-mengkono awal wa natijatuhu lan tegese buahe zalik iku muraqabatuhu ta'ala oleh merhatekke ing Allah. Buahnya nur yang awal yaitu su'aul basiro. Su'aul basiro itu membuat hati ini sadar sesadar-sadarnya bahwa Allah itu dekat. Terus kira-kira aku pantas ndak lirak-lirik perawan ayu, wong Allah merhatekni terus. Pantas ndak aku sok alim, sok tawadu. Allah itu ya'lamu ma fis sudur. Jangankan ning jopo, ning ati wae ro. Pantes ndak sementara aku kiai ne kampung dukoane perawan ayu lirak-lirik dan Allah merhatekne fulan dawuh Gusti kowe nyapa mripate mboten Gusti. Jadi buahnya sadar sesadar-sadarnya bahwa Allah itu dekat membuat dia selalu memperhatikan Allah. Mripat aja mlirak-mliro. Kenapa ya Kang? Gusti Allah merhatekne kuwi lho. Nah, Gusti Allah merhatekne. Wal istihya'u minhu lan isin minhu saking Allah. Isino nafsu, isino marang Allah. Berapa juta nikmat diberikan kepada kita. Setiap nafas itu ada nikmat yang berjuta-juta. Sedangkan nikmat itu wajib kita syukuri. Kapan kita syukur nafsu? La in syakartum la azidannakum. Eling kowe? Iya eling Kang Fulan. Lah iya. Setiap nafas itu berjuta-juta nikmat dilimpahkan Allah kepada kita ini. Sejauh itu ndak pernah alhamdulillah toh. Mbok isin Gusti Allah merhatekne kula. Hatta la yaraka sehingga ora ningali sapa Allah ing sira khaisu ing dalam panggonan nahaka kang nyegah sapa Allah ing sira wala yaqaduka lan ora kelangan sapa Allah ing sira khaisu ing dalam panggonan amaroka kang perintah sapa Allah ing sira karena merasa kemanapun pergi kemanapun bergeser selalu diperhatikan Allah dengan pandangan ridho, dengan pandangan bendu, dengan pandangan mermut, sehingga membuat diri ini jangan sampai Allah ndak ndeleng aku di tempat-tempat yang Allah inginkan. Jamaah asar, qad qamatis shalah, ini sepertinya Allah menginginkan aku ikut jamaah. Jangan sampai Allah melihat jamaah aku tidak ada. Nah, jangan sampai itu terjadi. Allah tidak melihat aku di tempat-tempat yang Allah inginkan. Jadi tempat-tempat yang membuat Allah demen selalu berusaha aku harus ada. Kenapa begitu? Karena kemanapun aku diperhatikan Allah. Di tempat-tempat yang Allah tidak inginkan. Jadi di tempat-tempat Allah yang tidak inginkan, maka selalu berusaha jangan sampai aku ada di situ. Itu tempat-tempat yang Allah tidak demen. Ojo pisan-pisan aku di tempat yang Allah tidak demen, dan aku harus berusaha di tempat-tempat yang Allah itu demen. Kenapa kok begitu? Ya karena aku sadar Allah itu merhatekne terus. Wallazi utai wong yang kasifu kang kabuka sapa allazi bisani kelawan kang kaping pindho rupane ainul basiro iku adamiyatu kulli maujudin ora anane saben-saben perkara kang wujud fi wujudil haqqi ta'ala ing dalam wujude Allah. Jadi kalau sudah atine ini naik ke derajat ainul basiro, maka dia akan kebuka bahwa apa-apa yang wujud itu tidak ada dalam wujudnya hak.
Jadi sebab wujudnya Allah maka apa-apa tidak ada. Fayashadu moko nyekseni sopo alladzi al akwan ing pira-pira kahanan disekseni adaman ing ora ono. Kahanan-kahanan ki dak ono. Mergane sing wajib wujud ki mung Allah. Dan Allah kuwi izin. Dalekne alam berarti ndak izin. Fala ya'ba'u mongko orang berduli sapa allazi biya kelawan akwan wala yaltafitu lan ora noleh sapa allazi ilaiha maring akwan. Jadi kahanan itu tidak diperdulikan dan tidak pernah dilirik. Mergo di mata hatinya ndak ada. Il wujudu akrana utawi wujude akwan iku ariyatun perkara kang anyar, iku ariyatun perkara silian, perkara kang anyar. Wal wujudul hakiki wujud hakiki iku subhanahu kedue Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kahanan-kahanan ki wujude ariyah. Ariyah kuwi silian titipan utawa sepi, sedangkan sing wujud hakiki kuwi mung milik Allah. Wa samratu zalika utawi buahe mungkono-mungkono sani kalau sudah atine kebuka naik ke derajat sani rupane ainul basiro, apa buahe Allah yabqa iku yen to ora tetep fi nadhurika ing dalem peninggal sira apa ma barang tastanidu kang sendenan sapa sira ilahi maring mah wala ora barang tastaknisu kang aring-aringan sira bi kelawan mah. Buah yang dihasilkan ialah kamu tidak menyandarkan kepada apapun yang kamu lihat dan kamu tidak merasa amin aring terhadap apapun. Fayatimmu lakat tawakkul Allah yabqa ing yen ora tetep fi nazarika ing dalem peninggal sira apa ma barang tastani dukang sendenan sapa sira ilahi maring mah. Jadi apa-apa yang kamu sandari menurut pandanganmu itu ndak tetep, ndak ono, dan kamu tidak merasa aring, tidak merasa nyaman, tidak merasa harmonis. Fayatimmu moko sampurna laka kedhi sira apa atawakkulu tawakal wa tawhidu lan wa tafwidu lan pasrah waridu lan ridu, sehingga melihat harta yang ada di dekatnya itu tidak merasa ayem, damai dan tidak mengandalkan itu. Kenapa? Karena kalau Allah mau bisa hilang kapan wae. Keterak banjir hilang, enek rampok hilang, terserah Allah. Kalau memang begitu, untuk apa aku mengandalkan harta ini? Nah terus ngandali ke apa? Tawakal. Punya harta tapi tawakal. Gusti pasrah kula. Lek pancen rezeki kula nggih bondo niki, nggih niku kersa panjenengan. Soale bondo niki belum tentu mlebu wetengku. Iso-iso dimaling ya ora dadi lebone wetengku. Wal istislamu lan tegese pasrah. Walladzi utai wong yang kasibu kang kabuka sapa alladzi bisalis kelawan kang nomor 3 rupane ainul basiro, rupane hakul basiro, iku alladzi wa al muqaddasatu kang den sucike. Dadi wong sing wis dibersihke. Wa samratu zalika utai buai mengkon-mengkono salis iku alfana'u sirna, iku alfana'u lali, al-kamilu kang sempurna, alladzi kang huwa kang utai fana iku dahlizul baqai, pelataraning kekal. Dadi lek wis fana kuwi yo
ndak eling sapa-sapa. Sing dilingi ya mung Allah tok. Sehingga diri ki eneng apa ora ndak kelingan. Alam semesta ini enek apa ora ya ora kepikir. Dadi nang atine mung Allah wae membuat dia itu fana. Jadi ibaratnya santri bulan lagi neng kuto ditelepon Mbak Kiai ini bulan mulai inggih Mbak Yai mulai untuk wis buru-buru wae teko mah dalem Mbak Yai ngersake nopo kowe mung ngliwati warung kopi inggih Mbak Yai neng kono enek Kang Dola apa ora waduh ngapunten Mbak Yai mboten pirsa. Padahal pas lewat Kang Dola yo tegur-tegur susu enek perlu apa anu Mbak Yai nimbali yo ngomong ya tapi lambene ngomong gak nyambung atine gak nyambung mergo penuh Mbak Kiai sehingga lek ditakoni pedho Kang Dola waduh ngapunten Mbak Yai mboten ngertos kula sementara ini Allah yang memenuhi hati sehingga menjadi martabat fana, makom fana. Kahanan-kahanan ki gak nyambung ning ati, awake dhewe yo gak nyambung ning ati. Sehingga pomo ditakoni kowe iki sapa? Allah. Gak aneh. Kenapa begitu? Karena yang di hati ini semuanya Allah. Fayafna moko sirna sapa salis anfanai saking fanai salis wa adami lan saking ora anane salis istihlakan krono rusak fi wujudi sayyidi ing dalam wujude Gusti salis wa nahi kalan wis nyukupi ing sira apa bima barang ya sulu kang hasil apa malau gede salis khina idzin minal mawahibi nyatane piro-piro peparing wal asroril ilahi alan siri-siri ilahi faida taroko mongko tetkalane munggah sapa salis anzalika saking mengkon-kono fana khalla mongko manjing sapa salis fi maqamil baqo ing dalem makom baqo jadi makom abadi aku ini hidup abadi. Qala dawu sapa sahibul awarif wal baqa'u fi maqamin iku la yahjabul haqqu anil khalqi walal khalqi wal baqa'u tawi baqa fi maqamin ing dalem maqam iku la yahjubu ora ngaling-alingi ing baqa sapa al haqqu zat kang hak anil khalqi saking makhluk walal khalqu lan ora apa makhluk anil haki saking zat kang hak fal fani wal fani utawi kang fana iku mahjubun den aling-alingi bil haki sebab Allah anil khalqi saking makhluk. Kalau orang fana ndak ketok sing ketokmu Allah artine atine kuwi lho mung ngendeng Allah atine iki mung ngendeng Allah sehingga kahanan-kahanan ndak keliri, ndak konek. Ibaratnya nek dayo pamitan Kang Fulan, aku tak pamit Yon. Iya, tapi belum tentu. Mulai perlu lewat sadar. Astagfirullah, aku mung lagi fana boy, ngendeng Allah. Lah Fulan yang di boy, lewis pamit ngono lho. Mbok iya wis pamit tak iya nih. Nah itu orang catur juga begitu, kalau udah ngendeng ngarepe kalah dipamiti dayo ya ora rumangsa aku boleh ya Kang. Begitu selesai catur loh Fulan mah di wis pamit ngono lho. Kenapa begitu? Mergo atine penuh dengan catur mau kalah. Lah ini Allah. Kana Allahu wala say'amahu wallahu a'lam bissawab.